Yang paling saya ingat saat itu saat di Raudhah itu hadis niku. Ad-dunya mal'unatun. Ya pahlan. Ad-dunya mal'unatun mal'unun fiha illa aliman au muta'alliman wa ma walahu. Semua dunia sak isinya itu mal'unah, dilaknati. Wis laknat kabeh Allah duka murka. Ning gone isine dunya kabeh ad-dunya mal'unah, mal'unun mafia, semua yang di dunia itu dilaknati. Kecuali dua kata Allah, illa aliman, kecuali wong alim. Au muta'alliman ta orang napa? Belajar. Terus wama walahu, yaitu yang menopang alim dan muta'allim. Dunia sausé kula pikir. Sekarang maknane baik itu apa? Coba sama tanya. Maknane baik itu tidak jelek apa baik itu baik? Maknane apik itu pokoke ora elek. Elek maknane ora apik. Tapi ketika ada Rasulullah maknane apik itu ya karena mendapat iska atau izin dari Allah. Ya maknane izin dari Allah. Jelek itu ya ora entuk izin. Karena lafat apik niku kula tulis tenan sampai kula ketemu pangeran. Kula yakin jeng bentuk ridane pangeran gara-gara kula menerangkan yang seperti ini. Misalnya begini. Misalnya Ruhin niku pelanggan ning Hollywood utawa ning Sarkem wae pelanggan. Angger dekne bar kelon kok bayar, jare lontene ya pelanggan sing apik. Paham nggih? Angger gak bayar jerane pelanggan sing elek. Sale Ruhin ketua copet, anak buah sing setor entuk akeh jenenge anak buah apik. Sing ra setor elek. Artinya kata apik dan elek itu akan begitu ila yaumil qiyamah. Andaikan ndak ada ilmu syariat, andaikan ndak ada ilmu. Tapi kalau ada ilmu kan ora. Pokoke zina iku elek, copet iku elek. Ora ana pikiran sing tok iku apik, sing bayar. Makanya cara kula niki rungokno tenan. Itu bahaya sekaliannya kalau ndak ada orang alim atau muta'alim itu bahaya sekali. Bahayanya adalah nanti manusia ini akan mengukur standar dunia semuanya pakai persepsi manusia. Tapi kalau sudah ada ilmu nanti orang tuh pakai ukuran yang sing tertib baik menurut manusia ya dianggap apik. Ya kayak tadi copet tuh anggar anak buah setor akeh darane apik, lonte anggar pelanggane sing bayar ya jenenge pelanggan apik. Nah, sekarang bisa dititeni dari hadis tadi. Kenapa Rasulullah begitu ekstrem menghentikan dunya kabeh dilaknat, semua sak isine, kecuali illa aliman au muta'alliman. Karena yang menjaga agama ini tinggalannya orang dua itu, orang alim atau orang belajar. Lainnya itu mesti dijogo mbek hukum dunia ini. Ini penting saya utarakan. Karena kula niku roh tenan, mboten jari roh tenan. Sing jaga Islam ila yaumil qiyamah namung ilmu. Lan kula rapati seneng mbek ajaran-ajaran liyane ilmu mboten mati seneng. Niki penting kula aturaken. Terus kula yakin mulane ngendikane Nabi somben apa ku ra njabut Islam, ra njabut ilmune Islam kelawan ilmu dihilangkan. Dicabute iku biqabdil ulama. Nanti ulama yang diambil sama Allah. Jika ketika dunia ini sudah ada ulama, orang cara berpikir itu ittakhadhan nasu ru'asa'an apa juhalan. Fasu'ilu fa'afta bi ghairi ilmin fadallu wa Yang bisa menjaga Islam itu hanya illa aliman au muta'alliman, kecuali orang alim dan orang yang nopo belajar. Karena tadi logikanya seperti itu. Jika sudah ada ilmu ahkam, ya tidak ada ilmu ahkam. Itu pasti orang itu kata baik bagi lonte ya pelanggan sing bayar. Kata baik bagi ketua preman ya anak buah sing setor. Lho lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Paham ya? Lafaz baik tapi untuk hal-hal yang buruk. Misalnya Rugen mengedar narkoba kan ya, anak buahmu ngedar untuk Jakarta ra ketangkap. Oh, jos pinter. Wong pinter kok nganggo hal-hal sing buruk. Paham ya? Tapi nak wong nganggo hukume pangeran, wis ora mikir cek ketangkep cek ora, pokoke narkoba iku salah. Wis titik wis. Cek kowe zina bayar cek ora, pokoke zina iku elek. Wis ngono tok. Ojo malah sebagian LSM lucu meneh malah sosialisasi ben ora kena ae. Carane piye nganggo kondom, ora kok carane ra zina, carane piye. Wah, gak kacau meneh malah. Ora kok penting, carane ora kok solusine gak zina tapi bukan repot. Lha sakniki Islam itu dikepung paham sing macam-macam. Jadi paham humanisme itu saiki ngepung.
Lah niku kula niku seneng mbek ilmu-ilmu sing ya pokoke ilmu. Kula nganti sakniki sugih yo ora wani, melarat yo ora wani, barokah ilmu. Misale ngeten iki, kula niku suwere nggondo bojo kula. Masalah urusan anak kula tetep sering nggondo bojo. Aku nak di dhuwit yo wedi tenan. Wediku iku kuwatirku iku anakku nganggep aku bahagia iku mergo di dhuwit. Aku ora di dhuwit yo wedi tenan. Perkarane wedi nek anakku iku kepengin dhuwit wong, misale sekelare jajan iku dikeki tangga. Lah terus piye, Gus? Ya ora piye mau cerita ae, mau cerita ae. Semua cerita ae. Soale wong alim cerita ora usah dikesimpulan, mau cerita. Karena sama-sama jadi bumerang. Jadi begini, tak kowe ora rasane dadi wong alim, ben rasane bingung. Aja men bingung utang iku bingung ra sehat, paham ya? Bingung kok perkara utang iku bingung mboten apa sehat. Sekali-kali bingung mikir napa ilmu, bingung mikir apa? Andaikan saya kiai itu kaya, di mobil, di duit, duit tabungan normal. Terus bojo ayu barang kan misalnya di bojo ayu itu normal. Normal kabeh lah. Dan saya kelihatan bahagia ya sholat jamaah ya mulang. Pasti orang itu bilang, kiai ku ayem mergo semua fasilitas duniawi ada. Sehingga kalau faham ini kuat di masyarakat, nanti kiai-kiai sing wis ra duwe, jamaah ya ora ono, musala diduduk dhewe dikomati dhewe. Itu orang akan bilang kiai seperti ini itu tidak bahagia. Lah fatale kiai sing jenis ngono iku yo nyatane sumpek tenan. Lha iku klirune ning kono, Paham nggih? Sajane gak usah ngono, kiai sing wis komat dhewe adzan dhewe. Paham nggih? Ya dhuwit ra duwe mulai diamuk bojo. Kudune bahagia. Alhamdulillah Gusti tesih saged sujud. Kendel piyasan, piyambakan. Gus Pak niku kiai ra kendel, madhep jenengane bareng wong akeh, kendel kula. Soale pede wae. Terus mulai bojo ngamuk. Gus Pak ku bahagia kula. Piyambake bojone ra tau ngamuk, bojo kula sering ngamuk, berarti ganjarane kathah kula. Wis ngono terus. Umpama sing kiai gedhe syukur nganggo donya, sing kiai cilik syukur nganggo sabar, iku padha waline. Tapi masalahnya selama ini agar kiai cilik, iku agar kiai kenal yo ngeluh tenan. Batinku aku ana kiai melarat tak nggo percontohan bahwa dekne bahagia niku bisujud napa? Tapi tiap tak petuk iku yo sambat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah yo le babah tak sowani ado-ado iku kula kepengin ijazah jenengan kiat sabar syukur dalam kondisi seperti ini. Ampun Gus kula tok sing alami. Anak kula sakniki mangkel mbek kiai, mergi di percontohan bapake kados kula. Terus dene cerita anake kerja ning Bekasi. Anak kula nang Bekasi, Guys. Mboten saya salat tuh kok mboten, perkara mangkel te bapak melarat. Dadi yo wis ngoten iku tuh. Tapi kula yo dicontoh kiai sugih mobile kathah anake ora pati salat, sampean pacaran. Kemudian kula nu nate badhe kundangan kenduren teng desa. Mulai nu nangis salat. Mergo salat iku pas kenduren itu ada beberapa PNS cerita. Pas itu ada peristiwa besar lah di Jakarta, anaknya pejabat nabrak kecelakaan, pas pacaran nabrak kecelakaan. Terus sebagian orang ngamati. Ya sedurunge kenduren iku lah Gus, gara-gara anak pejabat sugih sisane pacaran terus nggo mobil mewah tabrakan akhirnya mateni wong. Tak guyoni ngene. Pokoke paling penak udah di pengamat. Bener terus. Kok saged Gus? Ku nak ana lonte melarat ning gone ril sepur. Wong ya darani gara-gara ekonomi sampai menjual diri. Ora ana wong sugih lanang tuku lonte gara-gara banyak uang pikirane medok. Terus sing bener kunti. Lonte melarat jare sebabe dadi lonte melarat. Engko ana wong banyak uang butuh banyak seks ya mergo sugih. Terus rumusem sing bener kunti. Terus mikir. Terus dene mulai mikir, Gus pikirane kiai mbek ngene iki kok beda ya ora beda. Cuma bener aku ae. Ndak artinya analisis manusia itu kan ngono. Orang-orang yang bela-belain lonte melarat kan alasan itu kalau Anda membuat solusi apa Anda nanti yang menanggung hidupnya, jangan melarang saja tapi carikan solusi. Senengane andalane ngono, anggere lonte pe digusur alane jangan hanya melarang tapi carikan solusi. Wah, matekno wong. Lah kiai-kiai kon golek solusine ekonomi dhewe ra iso kabeh tetep. Isane yang larang tok kok malah kon golek apa? Artinya kan ada dua analisis ketika melarat dadi lonte alasane ya demi melarate. Sing kok wong sugih nakal sebabnya nakal ya mergo
Jarene mergo sugih. Kula mulai nangis. Nangis. Napa niku Gusti dimaksud jenengan innal huda wa sebab dadi londo ora ku karek hidayah mergo sugih ora jamin melarat. Ora ya ndak. Ya seperti itu tuh ahlul ilmi. Ahlul ilmi akan peristiwa apa saja akan eling Allah. Mulane disebut wali ku sapa? Man idza dzukiru utawa man idza ru'u dzukirallah. Kabeh zaman sahabat nak narifi wali ora koyo saiki. Wali ku sapa? Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat itu pasti mengingatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Man idza ru'u dzukirallah. Orang ketika dilihat, orang lain melihat dia, pasti akan ingat Allah. Wali zaman akhir ora, kok sing tamune akeh. Uripe bebo khusyuk anteng wali. Riyen bot. Nah ini pentingnya sing disebut alladzi tarasta bi jamalihil aqwa. Terus kedua niki peringatan nggih kula jenengan. Sakjane cara syariat, cara hitung-hitungan syariat. Misalnya sampean melihat Amerika atau Korea atau Taiwan. Itu tadi kan sudut pandang pertama. Melihat kedua begini, itu mahalud dakwah. Yaitu mahalud dakwah. Ya sudah seperti itu saja. Jadi saya pernah ditanya seorang tentara, dia tugas di Papua di Irian Jaya. Kebetulan dia sering ngaji saya. Karena guru spiritual dia itu murid saya. Jadi kalau ke Jawa mesti soal saya. Tanya saya, Gus, Papua itu sering kerusuhan, ya ada separatis sedikit-sedikit lah yang mengacau Papua. Terus ya seperti itu masih ada Papua Merdeka. Kalau Anda sebagai orang alim kepentingan Papua tetap ikut Indonesia itu apa? Kalau saya kan militer jelas, NKRI ya. Jabu ya geloyor. Tahu saya itu sederhana. Kalau Papua masih bagian dari Indonesia, itu artinya kalau ada dakwah ke sana, ora usah paspor, ora usah nopo, bisa. Ya itu hanya seperti itu. Kalau Papua keluar dari Indonesia, itu Anda kalau ingin dakwah ke sana harus pakai paspor, pakai apa? Bisa. Ruwet. Tapi kalau asal masih bagian dari Indonesia, kita bisa menyebarkan Islam di sana tanpa paspor, tanpa visa. Ya sudah seperti itu. Nah itu orang alim. Jadi pokoknya tahunya dia itu ini mahalud dakwah. Ini mahalud. Sama seperti saya misalnya punya santri kerja di Korea, kerja di Papua atau kerja di Taiwan. Ya pikiran saya, Taiwan ono nggon sujud sampai ora apik itu. Ya apik ono. Wis baru ono santri kerja ning Taiwan berarti bumi Taiwan rapati bengok-bengok. Mergo saiki ono sing napa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Dan itu nyata, ilmu saya itu nyata. Sebenarnya ning akhirat ilmu saya itu pasti benar. Bumi ku mangkele sak pole, dendame sak pole mergo ditumpaki wong-wong tanpa nglakoni napa? Sujud. Jadi bumi sing teng Taiwan, teng Korea itu nangis tenan ora tau digo sujud. Cara rugen dadi TKI ning kono terus salat seneng masyaallah. Alhamdulillah ana cah kriting sujud ning kene. Bojone ya seneng mergo saiki di penghasilan. Lah iku sing penting iku kan. Dadi tapi ya ora usah rono kok mati tuwa. Jadi itu taunya wong alim. Ya dadi taune wong alim wis pokoke misal ono santri dolan ning Amerika atau mahasiswa kuliah ning Amerika mesti pesene jelali salat ya cung ya maca ning Amerika kuliah ning Jerman aja lali napa salat. Pikirannya pokoknya bumi Amerika, bumi Jerman kebutuhan dasarnya adalah dipakai tempat sujud. Dan Anda sebagai manusia paling butuh Anda nanti di akhirat ya paling butuh pada apa? Sujud. Ya sudah seperti itu. Mulane cek anake ranking cek ora untuk beasiswa ta ora pokoke takoke kabar misal anak kiai kok kuliah di Jerman cek salat ta ora terus ya alhamdulillah. Padahal sekolah ora tau munggah. Tapi nak wong nasional ora munggah terus ya seneng senajan to saiki rapati salat. Nah lagi-lagi yang mengabadikan ilmu ini hanya dua, illa aliman au muta'alliman. Makanya ngendikane Kanjeng Nabi ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa aliman au muta'alliman. Saiki wong ora pati roh ngene-ngene kira. Mulane Allah jelas ngendikan innama yakhshawaha min ibadil ulama. Sing wedi tenan mbek pangeran yo ulama. Wali-wali yo wedi tapi ora nganti kaya ulama. Beda. Wali-wali sing gak kok jalur alim ku piye yo, mok klunak-kluno yo wedi pangeran tapi udah gak jelimet perhitungane mboten apa? Jelimet. Wes kula yakin lah sampai kula cek kalah kelas lah. Cuma kono luwih keramat lah cara peminatnya lebih banyak. Kan gak pati ngamuan maksudnya ora pati ngamuan. Cara ana wong sowan turuti. Wong pilkada wong loro sowan yuk menang didongakno kabeh.
Nah, cara ngalim kan gak iso. Menang sitok kan kalah sitok. Udah menang kabeh piye carane?